Si kalau wau lho jenengan titele napa Pak Dalang? Mboten saged titel Cahyopun Tadi. Ah mboten kedah paringi titel. Napa? Dipaksa ta kula akhire nggih MSN. Napa niku? Magister Seni. M-e Magister SC Seni. Lah ene napa? Nasional. Jenes. Apa ene sarjana seni nasional? Nek kaya susu ae. Susu nasional. Daleme pundi Mbak Aya? Kula saking Kesongo Kedung Putri, Pak. Wah Kesongo, wah zaman kula riyen SMKI mbabati mriko riyen niku. Napa nggih? Mong nggih sampean rong lahir mendhi udakara taun 97 riyen niku. Oh, kula dereng lahir niku, Pak. Rong di program nggih niku. Ayo. Nah, nggih. Tasih sekolah napa pun lulus napa pun palakrama? Tasih sekolah, Pak. Temu ndi? Teng UNY. UNY. Jogja. Universitas ya napa pun ini? Napa? Universitas Negeri Yogyakarta. Oh, Jakarta. Oh, nggih. Napa? Fakultas napa? Fakultas Bahasa Seni dan Budaya. Wah, bahasa